Wilujeng pepanggihan malih kaliyan renungan padinan GKJ Purwantara Jumat Wage 6 Juni 2019 kawaos dening Nathan saking Pepantan Kismantara kanthi irah-irahan panggah nandur katresnan. Dene sabda pangantikane Gusti kapetik saking Galati bab 6 ayat 7 dumugi 11. Mekaten sabdanipun Gusti, aja padha kesasar. Gusti Allah ora kena digawe geguyon. Awit apa kang disebar ing wong, iya iku kang bakal dieneni. Sebab sing sapa nyebar ing daginge, dheweke bakal ngeneni karusakan saka daginge. Nanging sapa kang nyebar ing roh, iya bakal ngeneni urip langgeng saka ing roh iku. Aja nganti kita kemba anggon kita gawe kabecikan. Awit menawa wis tekan ing kala mangsane, kita bakal ngeneni anggere kita ora nganti kendu. Awit saka iku mumpung kita kober, ayo padha gawe becik marang wong kabeh, luwih-luwih marang sedulur-sedulur kita kang tunggal pracaya. Mekaten sabdanipun Gusti. Rahayu saben tiyang ingkang mirengaken lan dipun estokaken ing pagesanganipun. Haleluya. Amin. Para sederek kagunganipun Gusti, wonten salah setunggal ungkapan pembanding ingkang asring kita pirengaken ing sauruting gesang kita. Ungkapan menika wangsi nawang. Menawi nyawang tiang sanes menika kok katon sekeca, sae-sae kemawon, ketawis ayem. Lah menika kenging menapa kok mekaten? Para sederek, Gusti Allah maringi pepeling supados kita ampun kendu lan ampun bosen nindakaken kabecikan. Senajan kala-kala panen menika boten langsung saged ketingal, ananging wonten wekdal ingkang sampun dipun temtokaken dening Gusti. Ing mriku kita badhe nampi woing kabecikan kita. Menawi kita mboten kendu lan mboten mundur. Para sederek, mumpung menika taksih wonten kesempatan, monggo kita sareng-sareng nindakaken kabecikan tumrap sak pepadane manungsa, utaminipun marang para sederek ingkang nunggil kapitadosan. Amargi gesang kita menika winates pramila supados saged pikantuk woing kamulyan ing tembenipun. Gusti paring piwulang kangge kita supados kabecikan menika kangge saben tiyang. Nanging utaminipun kita kedah nresnani lan ndukung sederek-sederek sak patunggilan, supados pasamuan menika dados papan ingkang kebak katresnan. Para sederek, monggo kita tansah eling menapa ingkang kita tandur menika ingkang bakal dipun panen. Monggo kita nandur kabecikan, katresnan lan pakaryan roh. Ampun ngantos kendhat anggenipun nindakaken kabecikan. Gusti boten badhe nilar pakaryan kita.
ing wekdal ingkang dipuntemtokaken kita pitados kita badhe nampeni berkat saking Gusti. Amin. Kangge panyuraos setunggal, keputusan kita ing dinten menika langkung kathah ndukung daging menapa roh. Kalih, menapa kita badhe ngupayakaken ingkang saged ndadosaken Gusti Allah bingah. Monggo kita tutup kanthi pandonga. Kepareng duh Gusti kawicaksanan saha kakiyatan supados tansah nandur kabecikan saged kawula tindakaken ing sauruting gesang inggih saking pitulungan paduka supados saged dados berkat kang nyata kangge brayat ugi tundhonipun masyarakat. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus pandonga menika kawula suwun. Amin.